pucuke ritmo pinedhek ing pranaja supu-supu sareng bali jare suket lan kabeh dumateng ingkang rama saha ingkang ibu pamitan dene rama pinaringono yuwana pinalisno ing beda bagyo mulya sawarna dumates waspanipun ibu rama kadya karo jane mutiara dupi halapi sukepanipun putra kekalih sing nubya wilasari kang amurga abiseso budya tansah kaji pasnya oke ketok toh Mas Aska dada Mas oke Ang rawuh
wujud kagem anyar iki papai kadhe cara adat iki diri bapa krobongan nuwun sumangga. Ngapunten nggih Mas nggih. Pidurwangga asa sembah sugeng pakabekti dumateng ingkang rama saha ingkang ibu. Agus munjen jroning balung sungsung. Larek saking dapur pangendali sang pengantin sekalian andhadhap anugrah. Sumangga priksa dapat dari sang rama. Priksa ibu. Kadya milulusaken wonten bayu satepaken runtutan padha sakinangan. Lenggih bawani mimipipur agung kinunggu. Pineleng ingkang pemboyan ingkang utaman. Parwa sukawanipun alih sinapun ing sapundara malah kepara peksa kucikan anamalan sing jauh saking rama lan ibu. Tinampi pindu jejering jimat paripun. Kacacat muncul rikma pindah ing prananja suku-suku salobah. Jere sumelang abadi dumateng ingkang rama saha ingkang ibu. Pamintuan nggih Rama Rama pinaringa nyuwuna. Kinalismu ing robeka. Bagya mulya sakwamini. Dumados asmanipun ibu Rama Kadya Rajane Kumpiya dupi anak sukemanipun putra kekalih. Denarasi palarapanipun lan pangarsan kadang kere. Kang ana sayeti amung rasa tresna asih. Uga sawiji ingkang kaestu. Paring pangestu pilih dewi sini. Supapunika gedhaten kanthi bapa Suryarto hadangaken malampir kakutono yen anakku sakloro tuwa. Sumene swargane wong tuwa kang nampa pisusun saka anak awiji pangabekti yulirya. Dosa manusia cilik undang yen akhir diwasamu bisa petungan kang dadi pepujanyane ati. Kanthi jasa surat pangarsane Gusti Allah uga akan menempuh samudraning bebrayan agung. Kekisih kekalih yo Kestoake dawuh Rama, kestoake dawuh ibu. Nalika samono putra kekalih ana ing garbane ibu kanthi tak elus-elus tak dongak-dongakno. Ing ripanggane ibu Lihat kamera jangan lupa. Sebasu kepakan bagi dumateng ingkang rama garwa ingkang nyata dumateng dumateng priyaga ingkang dadipun suwitani. Pembasan sabaya mulya, sabaya mukti, sabaya pati, sabaya janji. Mila sapaca dapat tumulai lapai rodo ani diri jagating bebrayan. Masih lawan bangsa eko saking kampi manunggal sawiji tak selangit janji tapi gocuriga paking kalau gocuriga pan iya kerajinaken samparan kaagem malih sebab itu jadi dewi paes kerajinaken bapak kadicara kacar kucur bima topo ayo
sabiyatanipun Mas Juru foto ejeng monggo matur suwun kacar kuncur dina tapa kaya pengantin kakung daya-daya jumeneng asma tilam lapus Mas Manten berdiri menghadap Mbak Manten kacar kuncur pengantin kakung daya-daya jumeneng asma tilam lapus ingkang isiwa swiji Palawija tiwah arta receh kasutak bangkone ingkang dharma katampi mawi sindur ingkang awerni rekta guna tamba kaya pramambang tanggil jati priya dumateng wanita tamba kaya kacan kawat dene kawat jagung kawas jeneng alto pramambang bawastra wakas kaya ditembe ugi sang pengantin tansah kacekapan sandang kelawan duga kawon yen asiling tamba kaya asa aturaken dumateng kuwatut ya ingkang kapitados nganggo weksa kawidak dadi guna kaya pendidikan Rama Ibu Duh Rama Ibu putra ingkang sumantos guna kaya Rama Ibu mugi panggih kurang kebabarokan saged tindak haji ingkang boten ingkang alku kalempah amin amin monggo lumari paripurna arsa lenggah wonten ing sasana malenggan sakawit kajengaken dahar punggul dedulagan Mas Manten Mbak Manten dipun kembali Ibu Juru Dewi NPK Hardika PA semoga kaprati saged dahar punggul dedulagan kinaryo terus puji syukur rasane Gusti kang Maha Kawasa bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar dahar punggul dedulagan wujuding sekul mutal sekul ingkang awerni jenar kapas endah minangka sarana dedulagan sarwi lawuh ati-ati pralambang atepe lolo anggene samya palakrama ugi winastan sekul panca rasa lambang panguripaning manusa ing madyaning jagat panjang kang dados sifat kita loko bunga kelawan susah sampun nanten kang amini laku jatrane jagat nyokro panjenengan lirik-lirik rumatos kaos bingah sisa para pawonyo lan iwa juru kaliyan rosing sekul panca rasa ingkang asin manis sepok ujung kelawan pahit ilo sapacan datang tumoleh lampai rodo angin dari jagating budaya kacinanakan saiko saking apanda sawiji taksila ing janji kalajengaken wujud derma gawon kang kala niki klapa muda ingkang nembe sepisan ing kudanganipun asepukan dene samya palakrama enggal pinarika momongan kagem hayatun salah silahe kula warga derma gawon kang kala niki klapa muda kagem isi kanthi arsa linambaran bandinganipun pegale manembe kanthi lulus raharjo pinepene dari Ibu Juru Dewi Dewas MPK Hardika ingkang pinjul saking Bajang Pelaras ganti panggihi rahayu iya kali saking beda dene ing sapi kono kejut dumate katanggo pangredo mitoswara juru panggi Pelaras kasupun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون
Sadaqallahul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim. InsyaAllah bagi manjakan hingga kita lupa kebahagiaan dunia dan akhirat. Hingga kita menikah merupakan ses. InsyaAllah bagi manjakan firman dengan sakinah memanjat warahmah digantung dengan konsaking warahmah ya Allah ma. Insyaallah Allah Subhanahu wa taala yer anakku Yes. Aulia niki Gusti Allah pamang aja cilik ati ya aja cilik ati lamun awakmu saiki wis Ugi campur ing kudu depan sanjane para tamu pilih ing pangke tumapai adicara dereng paripurna purwakating untuk keluarga pidhawaken saking ingkang wonten pisan nggih ibu wadya sakula sekalian kalajengaken bapa njunjung sekalian foto keluarga ingkang kapinggiran Mas Andika sekalian ingkang wonten bapa Boyati sekalian bapa kantung sekalian kalajengaken ingkang kono manami Mbak Dita sekalian foto keluarga ingkang kapinggiran nggih bapa Tumiman sekalian kalajengaken kula nggih bapa Suparman sekalian foto keluarga ingkang kapalan jenengan bapa Trimono sekalian kalajengaken Mbak Umi ugi Mahfud kalajengaken Mas Faid dan Mbak Vina kalajengaken bapa Yuto sekalian foto keluarga ingkang ketiga Mas sekalian kalajengaken Mas foto keluarga ingkang kapalan Mas Harto sekeluarga kalajengaken Mas Arianto Ngawi sekalian kalajengaken foto keluarga ingkang kapitulas meninggi Mbah Ras Ngawi sekalian semoga ingkang kuasa panas paritus tunggal boga tunggal kasuwun niat saking sasor kalegan turut juga dari sasopno punya keparengan kabeh saking kasih kali sapono kapundhut gambaripun kalajengaken damel bilih paripurna foto keluarga saking keluarga pitangaken kalajengaken foto keluarga pitangaken kagonji foto keluarga pitangaken kagum pinurwaken saking panjenengan ingkang kospisan ing Bapa Sugeng sekalian Bayu Waki kalajengaken Bapa Gito Mbak Desi kalajengaken ingkang ketiga niki Mas Heri sekalian kalajengaken Galeng sekalian foto keluarga ingkang apa sekawan meninggi sedaya keluarga perumahan Dia Harmoti ugi Bapa Misri sekalian kalajengaken Bapa Sirmanto sekalian foto keluarga cakapipun nggih ingkang angka 7 Bapa Suyuti sekalian kalajengaken Bapa Suharmadi sekalian foto keluarga ingkang kosono nggih Bude Sakti Mas Hardi sekalian kalajengaken Mbak Ika sekalian foto keluarga ingkang angka 11 niki Erwin sekalian ugi Mas Budi kalajengaken Mbak Ajeng pramila semoga kagem iras-irus panjenengan besono monggo kalajengaken foto keluarga kita kuasa pasmanipun kasuwun yang saking sasana malegantung juga dari sasana monyo keparenga harapan tulisan pinanganten kekalih saperlu kapundhut gambaripun ananging sepisan malih ngaturaken wiluji akrabi pasugatan ingkang sampun sumadyo saking para kadang-kadang sinoman pramusaji Juliati kasegit santoro nyanipun pinaralenggakan ing parenduan bingkari anak ugi akrabi biara ingkang sampun sumadyo ing pinanganten pake tansah kasdula juru bawa maestu dumateng pisan pinanganten kekalih legi Romo Mas Bagus Satrio Nugroho kaliyan Adi Natasha Ilmi Aulia ugi-ugi lisan pinanganten kekalih Allah iki semoga ingkang kula sebut asmanipun data foto keluarga kalajengaken ing pake turut jual dari sasana pinaja nggih. Sagene para tamu kagem hadratu menawi Dengan Allah Subhanahu wa taala belikinipun dumateng Syahidul Ajah
lan inggih panjenenganipun Ibu Zaini ugi sedaya keluarga ingkang hormati nderunggan kunjuk dumateng segenap tamu undangan kakung Sumahwana Putri ingkang tansah rinengga-rengga sagunge mahurmatan. Saderengipun semoga sareng-sareng tansah kula dherekaken raos puji syukur alhamdulillah dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kerahmatan, kenikmatan, taufik serta hidayah pun dumateng kita sami sehingga alhamdulillah rabbil alamin kanthi hidayah pitulanipun Allah kula panjenengan sami wonten ing keluarga siang sampun saged silaturahmi berwajah tatap muka dalam rangka tumut-tumut hangas kreni jemukipun pinanganten sarimbit ingkang angka kalih. Semoga nyuwun sewu kali asih menika sampun dipun tingali bobot kepajikan. Kali asih menika namung damel srana mugi-mugi anggenipun kekadangan bepisanan saya damel saya mundak romanipun saya mundak para dirgah rumendian ingkang tansah dipun mulyakaken lan Allah Subhanahu wa taala. Sepindhah malih kula mriki nyinakan saking sedaya pangarampinan saking jil saking laladan karang pemilihan acara demi acara wali mangkolas wonten ing sampun sampun paripurna kula sedaya pangarampinan saking jil saking laladan karang mojo galombo kaum suwun karo pamit pramila saking menika nyuwun ibu pangestu mugi-mugi lumantar kula sak rombongan aku saking dalam mriki ngantos buku kula piyambak piyambak lan alangan tunggal sampun muga amin ya rabbal alamin. Para pendengar ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Semanten ingkang saged kalantaraken purwa madya usana wonten kakirangipun nyuwun pangapunten wakiron billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis wijan wijining atur datang boten wonten ingkang katelupen pinangka sesule atur saking panjenengan Bapak Kadang Desa Wi Bapak Suryanto ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Umar katuraken matur ageng panjenengan iki sepisan malih ngaturaken wilujeng pinarak lenggah kanthi sekit saha margi martiku anggrabi pasukan dari kang sampun sumadya ugi boten katelupen kunjung boten keluarga ingkang kajengaken boten kasupen Bapak Haji Ahmad Haryanto sekalian ingkang kasuwun tumuju sasar pinajan kepareng HKP Trisakti pinanganten kekalih foto keluarga sesarengan Probaji meniki semoga kagem hagrantu lampahan dicara sidik geksa utawis pintaryo hati yang sepuh sepini semua sepuh ugi hati bius dengan gudikan dicara sinareng kadang kula the legend musik kasuwun salah satu kemarin panitia kunjung dimana sanggirnya tamu pintaryo agar dipasuk yo ugi hadir sami dari budaya sami kakak diluhur sinar kata gulo the legend musik pramila semoga katuran jumadeng diajak imam osmahan semoga apabila bapak-bapak ibu-ibu aku sedaya ibu ngersakaken keterangan palipur ugi sedaya para warga semoga salah satu waktu dibate kabar-kabar kula ingkang sampun Pinci Bridewati hingga roh imaki apinya sepeda di semua semua hadi ibu gegara budi ati coro mas berjeng haro ibu pilih mati lagi ini apa sih ingkang anu bapak kamu mbak iki wau kok ati dia harmoni dan itu mas Soni menika makarya wonten ing rumah dia harmoni jalan Sumatera Jalan Soekarno-Hatta. Wah, jadi kilene mawon. Nggih, selang sedaya menika kabar sedaya kula. Sinabi amit lanjutaken peperangan sekitar tabla legend. Negara telah banyak dijual. yen
Mesa mesa Guyah guyang guyu saja arep mundut mundut Bayu Musik. Jadwal ugi keregengaken suasana wonten ing rahina menika. Ugi matur suwun saged dudu dipun sanjene para tamu ingkang ketepet kewala rawuh disampun agrawi pasukan ingkang sampun sumadyo. Ugi wonten kata lumpen hagetren lemah dicara ingkang dereng rampung rahina sumangga kasaking sakno anggenipun pinara legakati mardu mardi karimana. Kasuwun Bapak Lurah sekalian garwa kasuwun dipun jualan sasar kirajeng kepareng foto jeluan diajeng ibarat ya Biji Dumateng Kepet Kuno dan Lanjir musik kita tujuan saking Jambung Larak Ponorogo Sabun Sabun Silogo Saus Ketepakan Tujuh Dumateng Sanjari Ponorogo Hambak pilih Wonten Pamudu Kata Lagun saking keluarga Perumahan Harmoni Hambak pilih Wonten Pamudu Kata Lagun Mas-mas mbak-mbak dan bapak-bapak semoga Hambak pilih Wonten Hambak pilih Wonten menika Wonten tunjuk dumateng sedaya para tamu kasengit sakno anggenipun pinara legakati saking Saha Mardi Mardika. Anggenipun langkah hati coro ing rahina menika sumangga kalajengaken. Handukap tupape kadicoro ingkang angka 7 kaniki. Atur pambagyo harja wujud ugi atur panampen. Pramila nuwun tunjuk dumateng panjenengan. saja arep mundut mundut Bayu Musik.
Dada tak? Dada mas, dada mas. Oke, mas satunya kok enggak? Yang merah itu ayo dada. Ayo masnya. Oke. Oke, tak tahu mas Aska. Dada mas. Oke.